Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wala hawla wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin dumateng para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, segenap para ustad ingkang rawuh daluh menika ingkang sangat kawula hormati, Bapak Kepala Desa beserta para perangkat, segenap panitia, para jamaah, ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, daluh menika kula lan panjenengan dipun paringi rahmat, nikmat, mugi-mugi terus dipun tambahi sehat. Daluh niki diparingi terang Pasuruan sampai Gresik udane deres. Mriki diparingi terang, alhamdulillah. Sehingga daluh menika kula lan panjenengan saged ngrawuhi acara pengajian dalam rangka acara peringatan Maulid Nabi, Maulid Nabi Nabi Muhammad Rasulullah, Nabi Muhammad utusan Allah, ya Habiballah. Maulid Nabi, Nabi Muhammad petunjun umat, Nabi Muhammad pembawa syafaat. Marilah kita perbanyak sholawat agar kelak mendapat syafaat di
ngingati kelahirane dalu niki sing bakal nyelametno kula panjenengan benjang wonten ngersane Gusti syafaati yaumal qiyamati hak utawi pertolongane Nabi yaumal qiyamah besok dok dina kiamat iku hakun pasti akan terjadi. Inilah yang kita nanti mengadakan maulid Nabi. Semoga jamaah yang hadir disyafaati. Sinten besok sing dibengoki, sing disambati nek boten Kanjeng Nabi. Anak ya gorong mesti iso nulungi. Apa meneh jaman saiki akeh anak gatelno. Nang wong tuwa wani-wani. Arek sakniki gak duwe wedi. Nek dituturi tambah dadi, nek njaluk-njaluk kekarepane kudu nek gak dituruti wong tuane dimusuhi. Angel nek dikongkon ngaji, sregep nek ndek warung kopi awan bengi mergo nunggoki. Dan mriki nggih sami nek sampe ana anak nang wong tuwa wani iku besok gak iso kepethuk ambek Nabi. Rugi eman-emandi mergo kula panjenengan niki nggih durung tau mimpi Nabi. Nggih dereng nate ningali niki rencang kula Uzumratu Saadah setunggal kamar sienten Al Jamilah Tambak Beras Jombang. Kula nggak ada tonggo Al Maksuma 3 namine Mbak Khotmul Hamidiyah Mu'alimat niku apal dalail karangannya solawat kurang lebih 25 kitab yang ditasih langsung oleh Kiai Nasir bin Fatah Tambak Beras. Niku wedok apal dalail setiap malam Jumat bertemu dengan Nabi. Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi sing ngarang Simtud Duror sing dikholi ndek Solo bakda Maulud kurang 3 dina. Itu setiap hari bertemu Nabi. Kula panjenengan durung tahu mimpi Nabi apa meneh ningali. Tapi nek ditakoni kok ya ngerti-ngerti. Kanjeng Nabi niku ganteng napa elek? Dukur napa cendhek? Irunge mbangir napa pesek? Lah ngeten iki diarani kemeruh. Uang iso ngarani ganteng dukur mbangir nek tau ningali. Lah wong gak tau nginali kok iso ngarani. Gara-gara kula jenengan siji ngimani. Iman iku mancep ana ndek jerone ati. Nek Kanjeng Nabi makhluke Allah sing paling terpuji sak donya gak ana sing iso nandingi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas khalqau wa khuluqa.
wa kana lan ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ahsanan nas dudu hasanan nas. Nek hasan akeh tunggal, nek ahsan af'alu tafdil ndak ono tunggal. Afdola, ahsana, akrom niku termasuk af'alu tafdil. Ahsan utawa ajmal sami ganteng-gantenge menungso apane kholqon kedadeane wa khuluqa lan budi pekertine lan akhlake sempurna, ndak ada celah, ndak ada cacatnya. Khalqa wa khuluqa apik njaba jerone, sempurna njaba jerone, mulya njaba jerone. Nek kula jenengan niru jelas gak iso. Kadang menungso niku apik njabane, bosok jerone. Kaya apokat contone. Apokat niku kulite gilap. Gilap bahasa sekarang napa, Bu? Istri glowing, suami golong-gomi. Sing lanang gegering gilap kaya plituran mergo kepanasan. Gawe glowing no pipine istri, ndak usah di glowing no ambe MS Glow utawa Natasha Daimul Wudu. Sing akeh wudu cek mencorong sampai besok nduk dina kiamat. Kadang-kadang bosok jabone putih jerone kaya manggis contone. Ireng gak ireng, coklat gak coklat, wungu gak wungu, abang gak abang, tapi jerone putih. Lah menungso niku nggih ngoten. Kadang-kadang wonge ganteng, kereng, elek pesek cendek sabar. Kira-kira jenengan milih sing pundi, Bu? Ayo milih sing endi? Ganteng, kereng, elek, sabar. Lho nek ganteng sabar nggih angel. Kok milih sing apik, ganteng, sabar. Wis loro pilihane jenengan, milih gantenge napa milih sabare? Ayo sing kompak, seneng gantenge napa seneng sabare? Lah lek sabar niku awet sepanjang zaman karena itu karakternya. Tapi kalau ganteng utawa ayu dimakan usia tambah tuwek tambah. Ibu pramila Allah niku mboten nate ngelem Kanjeng Nabi mergo gantenge. Mboten enten ndek Quran, Masya Allah gantenge. Wahai Nabi ibarat purnama hiasan dunia sasaran harapan. Wahai Nabi ibarat purnama hiasan dunia sasaran harapan. Tiada yang menyamaimu, tiada yang menyamaimu. Seluruh makhluk hatta di surga marhaban ya nurul aidi, marhaban ya marhaban ya nurul aidi, marhaban ya dal Husaini, marhaban ya nurul aidi, marhaban ya dal Husaini, marhaban ya dal Husaini. Anta Samsun anta durun fauqandur. Kanjeng Nabi diibaratkan kayak matahari yang bisa menyinari setiap pagi karena Kanjeng Nabi wajahnya selalu berseri. Pancen penduduk swarga niku wajhun malih, senyum an Nabi tabassam. Kanjeng Nabi mboten nate metutut merengut cemberut. Ibu, ciri
Niki cirine penduduk swarga wajhun malih wajahe sing ajer, petuk wong sing apik, mesem, guyu, naruh, nyopo, aja mencureng ae. Nek ana wong gak iso guyu, mendelik ae, ya iku tengere penduduk neraka wajhun abis. Ayo belajar senyum. Anta badrun, engkau bagaikan bulan purnama yang sempurna, ndak ada celahnya. Saking apike alifiul angfi, irunge tok kaya huruf alif, kenceng dedeg dawa. Nek kula jenengan rata nggih amba, mangkane masker ana cek gak ketara. Ayo sing melak maskere melorot unjukno. Gak usah gelo, atine gak usah lara. Syaratnya mlebu swarga niku dudu irung dawa tapi akhlak sing mulya. Akhlake kudu mulya. Makane jenengan gak usah gelo. Allah niku mboten ndelok menungso mergo rupa. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ibu, Gusti Allah mboten ningali ganteng eleke, dukur cendeke, bangir peseke, lemu kurune, ireng utawa putih kulite. Tapi Allah ningali akhlake, atine, amale, tawaduke. Bu, akhlak niku nomor siji, al adabu fauqal ilmi. Tata krama niku sing nomor siji ndek ndukure ilmu. Pinter sondol langit nek mboten enten akhlake, mboten enten regane. Ibadahe dikencengno, Qur'ane dikhatamno, tapi nang wong tuwa duraka. Wong tuwa mestine dimulyakno, disenengno, gak tambah dipulosoro, dikongkon ngemong anak tiga, kongkon masakno, didadekno satpam, kongkon jaga ngriya. Ibu, kadang nek ngemonge keturun anake tiba makne dilokno, masak mboten eco, mboten ditedha, lawang gak dibukokno, lawange gak ditutupno, mae dilokno, sampai kadang ditangisno. Nek ana anak nglawan wong tuwa, ibadah sondol langit, gak bakal diterima ibadahe karo Allah. Aniskurli wali walidaik wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa kullahuma qaulan karima. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ibu, bendina poso tapi duraka nang wong tuwa niku gak iso mlebu swarga. Nek kepingin mlebu swarga, wong tuane mulyakno. Nek wis wong tuwa ridho, Allah melok ridho. Nek wis wong tuwa ridho, Allah melok ridho. Nek wis Allah ridho, anak wajib mlebu swarga. Mumpung se ana mulyakno. Nek wis gak ana ati sampean gelo. Besok kari nelongso
Apa ibu pamit kepingin nang wali limo tak lok-lokno. Kepingin ziarah nang wali songo tak lok-lokno. Padahal ibu wis semoyo nak aku gak njaluk apa-apa. Aku kepingin tawasul nang waline Allah. Lapo ado-ado di omahe engko nek tiba terus sapa sing jaga? Ya melok. Uwais Al-Qarani diangkat menjadi waliullah. Allah sing ngomongno, malaikat kabeh kongkon nyeksekno gara-gara hormat nang wong tuwa. Mboten gadah yatra, ibuke kepingin sawanten Baitullah. Akhire latihan bendino esok sore gendong pedet. Cemra pedet. Anake sapi niku nggih. Yaman munggah mudun esok sore latihan engko wulan Sawal aku tak gendong ibuku nang Baitullah. Mergo mboten gadah yatra sing arepe budal mriko. Tapi nalika ibuke nyuwun umroh, nah aku kepingin ziarah nang Baitullah, monggo Bu dalem derekno. Padahal gak nyekel yatra, tapi begitu ibu dawuh langsung ngendikane disenengno, dijawab kelawan ridho, dijawab krana Allah, monggo Bu dalem derekno. Jawabane anak sing mulya. Makane nek anak gak ngerti, ibuke ditari pingin apa Bu, pingin apa, iku anak gak ngerti jeneng. Nek anak ngerti gak usah ditari, moro digegemi. Ibu jaluk apa Bu, kepingin apa? Aki kondo ndak nak, mak gak kepingin apa-apa. Niku anak sing gak ngertekno. Nek anak ngertekno, moro mule wong tuwa sangonono. Ojo nyangoni wong tuwa pendak riyaya. Wong tuwa ngramut yoga bendina ngetokno yatra, gak duwe dinduwe-duweno, gak ana diutang-utangno. Ibu, akhirnya bulan Syawal selo besar 3 bulan perjalanan dari Yaman menuju ke Baitullah. Golek ridane wong tua supaya Allah ridho, ditawafno, disaino, diwukufno, balang jumroh dipalangno. Allah melok ridho sehingga malaikat sing di langit dikengken nyekseni nek Uwais Al-Qarani waliullah. Ibu, monggo niru Rasulullah ya karimal walidain. Kanjeng Nabi gak tahu duraka nang wong tuwa. Lahir ndek donya ramane sampun sedo. Kait umur 6 tahun satu-satunya ibunda Sayyidah Aminah meninggalkan Rasulullah untuk selamanya. Bu, ibu, sing cek ana wong tuwa, ayo senengno. Dene wong tuwa sedo ben mari salat Fatihahno. Ben mari salat dongokno, duwe rezeki gak usah ngenteni malam Jumat, tokno Yasin ojo ditinggalno. Ibu, bendina poso Quran dikhatamno, tapi nang dolur ngedoh, dolur diuwongno, wong malah sing didolurno. Dolor dimusuhi, wong liya sing digateni, sing diapii, dolor dilangkai, wong liya sing balak-balik diteri. Napa wonten ten mriki? Rahim la yadkhulul jannah, wong sing kaakur nang dulur amale ambek Allah dijur. Wong sing kaapik nang dulur besok nek mati bakal disiksa ana dik jerone alam. Yuk ngajine diamalno. Wong gak nyopo napa gak wawuh mriki nek ngarani.
Gak wawuh. Nek ana wong gak wawuh luwe teko 3 dina, amale, salate, dongane, sedakoe gak diterima karo Allah. Makane ngajine diamalno, meneh dulure para nono jalu ana sepuro, aja lali gawakno lenga mbek gula mulene sangonono. Tiyang niku nek kena sedekah atine digembukno ambek Allah. Sing asale arepe gak nyepuro ketok lenga sak cirigen digawa, ketok gula sak kerdus digawa, mulene dhuwit 500 disangokno tak sepuro. Ibu ibadahe dijaga bendina budal umroh tapi nang tangga ngelek-ngelekno. Enten sahabat niki nangis ten Kanjeng Nabi. Landi ala amalen ida ambil tubihi dakhaltul jannah. Kanjeng Nabi, kula sampean dodono amal nopo sing nyebabno kula ngamal niki mlebu suwar. Faqala Rasul kun muhsinan, kun ana sira iku muhsinan dadi wong sing apik. Nek awakmu kepengin mlebu swarga, amalmu benakno. Awakmu kudu dadi wong sing akhlake mulya. Lho Kanjeng Nabi, sing semerap kula niki wong apik utawa kula niki wong elek niku sinten? Saljironak. Sing ero saben dinane api eleke iku tangga. Kaya kula wong Jombang mulih ndek Pasuruan, sing ero saben dinane kula niku nggih tangga Pasuruan, duduk wong Jombang. Bu, makane urip ndek donya niku gak iso lepas ambek tangga. Tengah wengi lara nemen, bengoke nang tangga. Sesek wis gak kenek enggak moro-moro sedo, sing krungu dhisik mesti nek mati sing ngeduk kuburan, sing ngedusi, sing ngapani, sing nyolati, sing nahlili. Nek kapan tangga nyekseni elek, pengajian gak tau moro, kongkon jamaah gak tau teko, salate setahun sepisan pendak. Ibu, duh gak ono apike nang tangga, gak ono benere nang tangga. Nang tangga niku senengane bedak-bedakno. Nek nang wong sugih cik apike, cik lomane. Tapi nek nang wong gak duwe cik medite, cik tegone. Gak ono wong urip ndek donya kepingin melarat, kabeh kepingin dadi konglomerat. Gak ono wong ndek donya kepingin kere, kabeh kepingin sugih. Mboten enten critane wong kepingin urip soro, kabeh kepingin eco. Tapi takdir Allah sing ngersakno. Mbok nyambut gawe, waduh nek Allah gak ngersakno sugih gak iso. Nyambut gawe neten griya, salate jamaah gak ditinggalno, Quran diwaca bendina, nyambut gawe gak ado-ado, nek Allah ngersakno disugihno. Ibu, ojo sampai bedak-bedakno, wong dibedakno niku gelo. Nek ngeteri nang wong sugih dipantesno, diapi-apikno, iwake digedhekno, jajane diakehno, ndoke diwunggulno. Tepak wong gak duwe disigar dikurepno.
salah dikurepno didelepno sakno besok nek dina kiamat teko ditangekno gak iso mergo kuninge wis tiba. Ibu, nasibe wong gak duwe niku sia ndik donya. Mbok kumpulan rapat nek wayahe wong soge usul gak tahu diterima. Ibu, tangga duwe gawe diceluk sedaya tutuk ndek griya mesti tugase gak padha. Sing soge sing ayu mesti bagian terima tamu. Gak duwe elek tukang kora-kora ambek ada. Niku nek ndek Pasuruan. Ibu, Bu, enten wong gak duwe niki nangis nang Kanjeng Nabi, jerit nang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula perwakilane tiang boten gadah, tiang melarat, tiang kere, wonten napa nggih? Ningali wong sugih saged sedekah, kula wong gak duwe isane mung nampa, padahal al yadul ulya khairum minal yadis sufla. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Sabaro nek wong sugih sedekah kali yatra, nek wong gak duwe ambek tenaga. Tiang sugih balak-balik saged umroh, kula namung saged ngeterno ten Sukolilo. Pancen iya. Tiang sugih ningali sawahe ombo-ombo, montore rena-rena, kula bendina dikengken jaga, gak tau melok ngrasakno. Nggih, bondoe wong gak duwe sabar. Bondone wong sugih eman, perhitungan, angel nek dijaluki sumbangan, panitia moro mulutan ditinggal singitan. Ibu, padahal kula jenengan niku nek mendaya nang wong gak duwe, ya Allah cik senenge. Sak duwene lho ikhlas ditokno. Kadang suwe titik diparingi nedo, senajan iwak tempe panas ambek sambel kecap, wedo. Wong gak duwe dikei sak meja tapi metutut ae, arepe mangan sate lho, obah kabeh rasane weteng. Lho pancen nggih Bu, nggih. Lah niku lho, akhire Kanjeng Nabi ngendika, bondone wong gak duwe sabar sing ridho. Deloken aku duwe apa? Ayo melok ten griya. Sampai buka kamar kula sing ana ndek kene jerone kamari Rasulullah duduk karpet, ojo maneh nang dipan nang kasur, duduk kloso. Tapi Kanjeng Nabi saben dina sarene ndek ndukure papahe kayu kurma. Oh, apa Kanjeng Nabi gak iso ta njaluk sugih? Ojo njaluk. Malaikat Jibril diperintah nambe Allah, gunung Uhud loro didadekno emas sedaya. Kanjeng Nabi mboten kersa. Malah Kanjeng Nabi sing disuwun, Allahumma ini miskinan wa amitni miskinan wahsurni fi zumratil masakin. Jaluk melarat tapi gak tahu sambat. Boten kaya umat dikei melarat sambat, dikongkon sholat jarene gak jodoh tambah melarat. Bu, Ibu, Kanjeng Nabi niku lho dikengken ten pawon. Dik pawon kula enten napa? Dik meja makan kula enten napa? Boten enten napa-napa. Dik mejane namung enten tisu kali toya.
ana itu ya nggih monggo diinjuk sampai kelempoken werna telu